Nuwun sewu lek aja nakmu ngomong ning bab perkara sopir. Ha iki lho. Kula wau tukaran karo bis Bagong iki pengen tak biacok tenan. Lah nyapa kok tukaran karo bis Bagong? Saestu lho kula salahe apa bis Bagong karo ning unut lho. Ya. Aku lek ning unut kan terus mlaku to. Numpak napa numpak sepeda motor teng Tulungagung. Ning ngarep ning lampu merah. Lah kok diceluk sopir apa kernete? Untung rata antem bataku. Lah nyapa? Lah kok iso? Boyo, boyo. Boyo diengkolmu ki aku percil kok seboyo. Dinyak lho bos aku dituting. Boyo, boyo. Boyo diengkolmu ki percelek aku ngono. Aku terus karepku terus piye? Iki tak goleki wonge madhepe. Kernete nduding kowe karep muni piye? Boyo, boyo, boyo ngono. Gobloke kae karepe kowe dijak ning Surabaya, goblok. Wong aku ape main ning Winong kok ning Surabaya piye bocah iki. Aku ki ape main ning kene. Aku ki tukaran tenan iki mau. Kowe kowe iki dijak ning Surabaya. Boyo Mas, boyo. Ayo ning Surabaya. Boyo. Aku ki ape rene goblok kan bocah iki. Aku kok ora ape ning Surabaya, aku malah dinyek-nyek. Boyo, boyo, boyo tak biacok tenan ki bocah iki. Ini lho Dik, iki karepe ditawani bis, Ngenyek kowe karo aku. Ngenyek kowe, duit ora gablek ketawani bis duit kondi itu kowe. Kowe ngenyek karo aku. Apa kowe? Kowe ketoke adike kondektur apa ta bis mau kowe ketoke, he? Lho piye to bocah iki? bocah goblok iso tekan. Lho ngaku dikaya Kowe ngono. iki lho kon numpak bis. Aku ora numpak bis, aku bareng rombongan. Aku apa numpak iki lho, bareng iki lho, bareng elep. Dijak ning Surabaya kowe lho. Aku apa main ning kene kok sono Surabaya iki nyapa ta kowe? Aku main rene ora ning Surabaya aku iki sumpah ta. Ditawani bis. Duwe nyikmu iki. Wong duwe ora gablek kok tawani bis iki lho jane. Ngenyek kowe karo aku. Ketara kowe sugih saiki ngenyek karo kancane. Kowe dijak numpak bis. Moh, aku pengen ngojek. Ngangkel ding bocah iki angel kan to momen karo awakmu. Goblok. Sampeyan jelas nih bicangek niki angel niki. Maksudnya ngene Mas. Lah iya. Sampeyan ki ditawani bis arep Duwike sapa? Duwike sapa tepak? Angel. Lu tanggapan ning ngene iki urung dibayar sesuk isu lah mbayar kok ditawani bis iki lho. Jajali to sampean pikir Maksudnya ki awakmu arep dijak ning Surabaya. Sing ning Surabaya, main ning kene ditonyoni wong kene aku sampe ning Surabaya. Iki penting. Mas Yudo, percaya apa diangkrang ya kowe? Kowe tak antem lho suwe-suwe kowe iki dikon numpak bis. Mbah, aku ki ape rene numpak ojek. Kok iso numpak bis piye to bocah iki coweng to bocah iki ketoke. Kowe kok iso goblok ki piye to, Dok? Kowe rung tau dipisui wong bisu ya kowe. Lah kok iso ngono lah awakmu kok nesu karo aku lho. Aku Lah iki kleru dibenerne kok iso malah tekan. ora usah benerne kancane wong dek kapane mbok benerne ya biji telu lho. Ora usah dibenerne. Iki sekolah ada to. Lho rene ngono lah aku tenanan kowe. Iki ki deloken nuwun sewu. Nek nderekne bose. Lho paling tidak para warga dusun iki Tumpak Jawa ki wonge delon sehat-sehat, bergas-bergas. Sing nom yo ganteng-ganteng. Weh tenan, Dik. Sing tuwek lho delon nyaprut-nyaprut. Iya. Oh ya ambune ya remason nek ngono. Lho tapi sehat, apa-apa iki karek jamune. Mulane wonge kaya aku ngene iki lho usaha. Usaha apa kuwi? Jamu to, bakul jamu. Jamu apa? Jamu gendongan. Ya ampun, gendongan nek dijamu apa kenek? Piye to bocah iki jamu kok bakul jamu sing digendong lho. Loh, lempah bakule, stroke berarti. Stroke berarti bakulmu. Kaya bis ya malian. Stroke berarti bakulmu. Bakul jamu sing digendong lho, Blok. Lah iya stroke kenaan bakule. Lah nyapa stroke kok bakulan jamu? Bakul jamu sing diadahi botol. Lah apa kenek botolnya sepiro terusan? Bocah iki kok cowengah to suwi-suwi. Kowe iki ngomong apa to jane bocah iki? Lah bakul jamu dilebokne botol kok iso kenek. Piye lho? Bakul jamu sing digendong lho. Lho berarti stroke bakule. Kok sampe digendong mlaku dhewe gak iso. Bakul jamu sing ning jero botol. Terus diocok-ocok. Mumet no ndase. Piye to bocah iki? Angel jak momen. Wis ora bakul jamu gendong prong. Wes. Aku roh aku. Lah iya ya ngono kuwi. Lho, tapi lah aku nuwun sewu, lah kula mboten bakul jamu. Lah kula teng griya niku dodolan cah sekolah. Lho, seneni pake cah sekolah mbok dol. Seneni pake cah sekolah mbok dol. Goblokmu cekel polisi kowe. Duh diwalik. Cah sekolah mbok dol. Duh diwalik iki kok ketoke aku. Anu ki lho Mas. Cah sekolah ki tak dol. Lho seneni kowe. Ngene lho. Piye? Cah sekolah muduk. Ya. Terus tak dodoli sitok. Lho senep goblok ngene mbok dodoli. Beh, seneng ran to. Anu lho, bakul soto pikulan ya lho, soto Lamongan, soto pikulan. Bakul soto apa? Pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Pikulan kok disoto wong daging akeh lho.
anu mendal gitu bos aku. Daging akeh nyapa pikulan mbok soto. Bakul soto sing dipikul. Oh, bakule lempok. Setruk. Duh, balik iki. Bakul Setruk bakule. Bakul soto sing diris-iris. Lah dalah, ndane oleh lara kabeh kuwi. Bakul soto sing dikeceli jeruk lho, Dok. Lho perih. Sing dicerot-ceroti kecap. Lah raine lak dirubung semut. Lho. Bakul soto sing jeruk wali. Lho blodok no. Blodos bakule. Kowe roh bakul soto? Ugung. Lah duh, iki. Nyapur Dong aku gung roh. Masa rong roh belas? Gung roh blas. Sampean roh bakul soto, Bang? Dereng Pak. Dereng bucange. Bakul soto niku sing pripun to, Mas? Lho urung roh ta? Urung. Lah iya. Ya sapa sing roh terusan? Lampuk. Sampean roh, Pak? Gung. Bakul soto sing digendong ya, Mas? Dereng. Masa karo lah. Oh, iso kok ya ora roh. Raro. Pak Lurah, jenengan surat bakul soto dikulan, Pak. Beneran? Dereng lho. Lah iya. Lah ya apa kok? Aku ya ora roh jane. Lah. Kok rumangsa. Niki men Omong-omongan kok padha angel-angel. Sakarepe Angel, dhewe angel, angel ditampa. Sing genah dina niki bersih